Sripeng gedang raja sisik padha rasa aku perkara kuwatir nek serimpet lek ngomong antek pletoten. Mangga, Dara. Dadi kaya pangapa Injih. Salah boten tiku. Nah, sing kula emet nggih ngoten niku lho, Dara. Salah boten tiku. Oh nggih. Boten kangge dalam niku. Boten. Boten kangge. Hah? Nek teng mriki boten kangge kok jajal ning guri Dara yo-yoan ora ketak semene lah. Ngeten iki lagi rezeki ki, Dara. Kalau biar setunggal, kita ndak sing satu ndak. Injih kula Kang kok iki wae atiku rumangsa seneng. Basan dina iki sliramu mapan ana Tanjung Anom. Sekabeh para abdi padha liwur kelawan sliramu lho Diajeng. Rumaos bagya mulya gesang. Dene mapan wonten ing Tanjung Anom. Saya seneng Kang mbok menika tansah ngayomi sanget. Para abdi nglipur manah kula rumaos kabudan sanget gesang kula. Diajeng. Aku boten rasa sedang yen tidak disiramu mapan ana Tanjung Anom. Tidak kang pramu kajenan lho. Kang pinten tak mriko kok pinten malah panjenengan. Yo niku kan saya. Boyong ana Tanjung Anom bocah saka gunung. Dipapanke ana Tanjung Anom. Kudune karek isi ponang Jampang ora
dadane. Cik, monggo. Wis babaran ya. Menika restinipun. Nek kok aneh. Kudune kowe lak seneng mergo wis babaran putramu wis lair. Nek yo gene malah tawang-tawang tangis, Jas. Wis matur bae. Aja tedhe ngalih-ngalih gajah rumaos kesenungi panas. Jalaran kawujudan ingkang putra niku boten ingkang. Ora lumrah. Cangkem kok karepake piye? Aku babar pisan malah sansaya bingung. Monggo dhuwur pisan iki mawon ta, Mas. Aku tak kepengin ngembang putraku. Monggo panjenengan pisan iki ya. Ning kok ya aja nangis. Upama lara iki lumrah. Wayo. Topi Kang Mas Dinegoro. Panjenengan salah sami dipun sesembahan. Gadahi putra kok kados ngaten. Mangke menawi ngertos paduka negari. Panjenengan ning sepengale Jadi apa panjenengan. lho? Sinuwun Dinegoro. Aku tak takon kamu. Sadurunge seleramu jawab karo aku. Kowe tumindak selingkuh karo sapa? Kula menika tadi. Kula mboten ati tumindak. Ora. selingkuh. Sinuwun. Kowe mesti tumindak saja. Saestu kula menika mboten. Ora usah nangis. Yen tangismu kanggo nutupi culikane ati. Kula titi wanita ingkang lelemeran. Aku ora. Tumindak saja karo kamu, ya. Wis tok prasaja wae. Blokor pengarepane Kang Mas Dinegoro. Nak sliramu blokor. Semula tenagaken sekawan kuwi dadi. Aku ora. Aduh Kang Mas nuwun niku titis. Sampun Dan kau tumindak saja ora kelakon. Putramu lahir kaya ngono. Babar pisan ora ana etik aku. Dan maling kae ngaku paku jalan iki bakal kebak. Bener. Amung panjenengan kawula ingkang kula tresnani. Ngono. Kula boten nate tumindak sedhe kaliyan tiyang kakung sami. Ya, Kang Mas Dinegoro. ngaku apa ora? Boten sinuwun sae. Oh, kaya ngono. Ya. Yen pancen bareng aku. Wiwit dina iki tak tepak. Ing Tanjung Anom ora lo bisa cengkang gak badani lo. Cengkang. Minggat ora? Ora. Aku minggat. Bakal mirang-mirangake aku. Lah ning ati para bupati pemancat ngerti yang aku putraku rupane kaya ngono. Terus kepiye? Kok boten-boten pangapunten to, Mas. Adane mirup piyambakipun ngumbat putra tasihipun kemarin panjenengan iki tundung lho, Nggih. Mergo dheweke wangkal lagi ngaku. Tumindak sedeng karo sapa? Bakal iki gawe aku kon. Sampe tak bolongake karo Sliramu nindakke kewajibanmu dhewe-dhewe. Ora aku timbali kelawan kuwi. Kita
bakal mulya. Mergo kowe dikulit mlebu sawijining hukum negara. Ning malah mangsa kasih sono. Apa salahmu lan apa luputmu? Dinten samenika kula katutuk saking praja Tanjung Anom. Kene apa salah nggon lelati nganti kowe katundung iki? Kula niku dampo. Kula tumisan slenjing kaliyan tiyang kakung sanes. Jalan kawujudane kaputra kula menika kekirisipun. Kawujudane anakmu kepiye adane ngrum? Monggo bapak mirsani ki Mbak. Weloh, lah kok kaya ngene? Gunung Candor ukuran bunder Wis sore ora ana panyawan. Ya ini jagelane barang rumetu ana panyawaku barang. Dene arep kala dikaya ngapa kuwi titikane sing kuwasa. Elek uga kesampiran nyapa. Yen kok siksa kok piloro nganti kok pateni malah kowe sing bakal dosa. Diupakara ya, Nduk. Mbuh piye kedadiane besok menungso garing nglakoni. Wis diwenehi jeneng ta urung mau? Dereng kok. Durung. Bocah lanang rupane ala ora pokro. Wetenge malah cempluk kaya kendhil. Anakmu tak wenehi jeneng Joko Kendhil. Joko Kendhil. Diterima urip pancen kudune kaya ngene. Ning Gusti ora sare. Wong becik bakal titik, wong melo bakal tok. Ayo diupakara ben kang gede anakmu yo.